Ceko. Apa panggung ceprok? Bagaimana anak-anak? Injin pun kawula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, la haula wala quwata illa billah kamabaan. Sugeng dalu, sugeng pepanggihan kalian kula sakadang inayahi. Seni pagelaran tresna laras. Pagelaran Ringgit Purwa lan ugi campursari ingkang dipun pakarsani kaliyan panjenenganipun inggih menika Raka Mas Dalang Ki Joko Supriyatna ingkang mijil saking tlatah Pekarungan Sukodono Sidoarjo. Dalu menika marak sowan wonten ngarsa panjenengan sedaya warga Karangnangka Karangpuri Kabupaten Sidoarjo kanthi adicara inggih menika memperingati hari Sabtu Muharram 1448 Hijriah. Mugi-mugi pamuji kula sakadang sedaya warga Karangnangka Karangpuri tinebihna saking balak bilai cinaketna bagya mulya seger waras berkah kuat selamat rezeki panjang umur amin amin ya rabbal alamin. Ugi ing ngriki paguyuban Tombowati ingkang dipun panigani kaliyan panjenenganipun inggih menika Mbah Ler. Mugi-mugi panjenenganipun tansah pinaringan rahayu selamat rahayu niskala amin amin ya rabbal alamin. Barokatan boten kathah anggen kula matur monggo sesarengan joget ngregengaken swasana wonten ing dalu menika sesarengan tresna laras. Yo Mas, diparingi lagu Mas, monggo. Kagem para tamu undangan kang sampun pinarak lenggah kanthi merdekaning penggalih sugeng mirsani lan midhangetaken sesarengan tresna laras. Ugi lumantar channel YouTube Budaya Official. Ugi kasengkuyung YouTuber handalnya Jawa Timur sesarengan tresna laras kita goyang bersama ayo bro. Ngaten inggih Pak sambel kotak ayo tanan ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalaparan mula kowe kakiwane toboyongan Bapak Nur Salam inggih sugeng dalu. Tobat kowe wanita parat ora ngerti yen Bandung lanange jagat Damar moyo aku duwe ati sakti Pandawasa Rara jonggrang manuta sun pun garwa panyuwunmu tak turuti
nggih Pak. Yo ngene iki nek MC yo bareng nyanyi, bareng dijak ngomong. Ngaten ngapusen kok kena. Ngaten nggih Pak. Boten dados menapa. Bapak Nur Sam inggih sabar sahabat awis. Inggih ngaten. Mobile katuran minggah berkahi pambukaning adicara langan beksan dalu menika Baler kula aturi minggah wontening pagelaran. Ngaten nggih Baler. Kula suwun kanthi merdikaning penggalih kagem panjenenganipun Baler wekdal kula aturi sumangga. Sundalo kagem rawuhipun sedaya panemen budaya ing saking tlatah Tulangan sedayanipun sugeng rawuhipun. Monggo-monggo bae. Alhamdulillah. Inggih ngaten Mbah Lep. Inggih alhamdulillah Mbah Lep. Padang bulan apa sambal kotak Mbak? Oh ngaten nggih. Yo Mas. Tresno laras. Sambel klothok padang bulan ngaten nggih. Padang bulan riyin monggo. Padang bulan
Budaya official Laksiar channel Syuting Emer Sari yang wonten dalem yang wonten tlatah pun juga Yang gonda